Ombe barang. Iya. Kok kacamu semprot. Selamat ulang tahun. Loh, ulang tahun aku. Oh, aja gue tau wel-wel ngene dulu. Yo, yo, ngono yo. Nesu. Tak gitu tidak. Halo Mik. Nyapa lo ngono dadi iren iki lho kok. Oh, yen iki panitia kursine kirang kalih jatile niki. Kowe muni piye lho? Hah? Ngapa muni piye? Duh iso dadi iren mereng lho nyapa. Sing matamu ora bakal ora. Kok? Lah piye kudune piye aku ya atraksi. Iya iya kendong iya iya cuma su kancane abekane wis kaya mentok iki lho lha kok anggere dodo eh ya kita tahu apa tangan mak tumplek wah wow, iso berarti aku yo gawe atraksi iya iso lha ya tak pikir ki nek wis kok wakili kengke atraksine oh tanggapan bareng bunda bareng yo loro bareng sene-sene bareng iso ora gur ketaplek bareng kira ADW ya nah ADW wong loro ini bareng lah ini siapa ini? Mbo, nah hitungannya Agus kuwi piye aku rapat tak mudeng aku Gus, Agus mendung piye, piye emang bareng siapa? So, bareng kowe ngono lho ora bareng kowe aku ngejarin lo rata jahapan wah, tidak nonton tinggal kowe ngono apa kowe saling bareng? Hah? Ini nemu tak jambe cek ini siapa? Anak ETW oh, iya, kenal
nek cara dhewe genah nggih. Piye? Gambar terpampang nyata ning kono. Gambar. Sing ora nek kira Agus iki. Lah Agus duwi. Lho ora roh kowe. Mangke tutup kadang pitik nyang tawan. Jakrek ta Bang Tri. Lah yo mau niki yo kowe iki dijot. Lah iso. Ora sida, ora sida. Nek bagianmu kuwi berarti nek kadang pitik kangge. Wis tak balik ya. Aja kok nesunan. Lah piye? Nyapa lo nesunan. Moso fotoku dipajang ning pitikan. Ya karepe kan nggih ngeneng-ngeneng pitike ra nganu oh, kaget ta nek. Sik to. Bakul es ning ndi enek. Lho. Bakul es spiral iki ya. Kok entek metu juk nebet kok ngunyer neh. Entek juk neh. Bu, hati-hati kerja-kerja batang loh ini. Wong ini profesional. Lozono. Kita anggap yo masa sambatan kau tuh api ulo. Lozono. Kendang ini terus loh dong. Pak Edi degil. Iya. Pak Edi degil. Profesional. Profesional. Ya kabeh iki ukurane dhewe-dhewe. Yo, aku kowe sak mono kengke. Yo, aku sak ngene. Heeh. Kowe sak ngono. Heeh. Iku ora ana banyu putih lho. Pawel. Ana parangan ora? Wah, ana ana banyu putih, Pak. Pawel, sanyummu pakno, Pawel. Hei, kok garong sok kulu kuwi. Lah sapi. Lah apa wong yo trajo ning kene iki oke anak gajah. Iya. Bleduk. Lah ya bleduk iki. Bleduk ra anak gajah. Kowe nyandi? Kelu coba banyu. Oh alah. Jenenge wong melak iki yo ngombe barang. Iya. Sing tak bolong kleru cruk. Nggih. Dingekne sing dibolong mang endi? Nggih. Grek yo kenek. Anu Gus. Nggih. Orang mami pegel ya? Aku tak jual apa ya? Kau jual apa? Jual apa lagi? Loro ke ya? Loro? Ini kacamu semprot. Gue gak mau kok kaya sipil ya? Gak jawab ya gue ini? Tak mau ini Jipo ember dusen di sana. Malam. Wengke jam piro kok kidul, Gus? Kok kidulnya jam piro, Gus? Jam 12. Jam 12 wis tetep-tetep lho iki. Lah kowe kok nggih. Wengke jam 1. Jam 1. Wengke anu kowe mampir ngene punggih sik kowe. Iya, mampir aku. Teko ngene. Entek niki ora punggih. Kowe digene wedang apa ora? Ya digene cikan cuwi. Ora apa-apa sing tak. Tak kenal, Gus. Kocok lagi. Wah, masa. Piye iki mang acarane opo? Acarane anu. Sunatan tewel. Sunatan tewel. Sunatan tewel. Di to, tamu. Wong iki Bang Hari tewel. Tenan di. Bang, Bang. Mas Hari. Mas Hari kene tak tulung aku njaluk. Sampeyan mriki nggih. Mas Hari mriki. Ben ngerti wajahmu wajah ya.
kok ora iso maca kabel. Kok beda ya fotone karo asline? Aku ganteng lho. Ganteng apa? Lho, nggunakake endi ge? Kuwi lho, asline panggonmu dikira duwi sapa ora? Pikir iki gawe bocah. Boso tak apa panggonmu ora enek fotone. Lho, citarane ketok matamu ngono. Hah? Iya. Iyo, aja nyenyatane. Iya. Kobong ya, Bel ya. Ngono gawane udu bakok kacamata. Iya. Ndang kowe duwane sing apik. Aku tak ada di background dhewe to. Kayak tekek malah ngono. Foto lengkap ya. Ada orang hilang dicari ini. Endus. Biasa. Biasa. Kowe masuk rapal aku. Kowe nyanti ku mang. Yo. Tentu ini dikira tak apa kalau tinggal ini yuk Kur, saya dulu pamit ya. Yo. Ayo dong, ditutup gak nih. Ditutup gak nih. Ini gini aku kini jalur gue ya toh. Ini mumpung yang kediaman nih Bang Dewel. Ini masyarakat gini yuk pengen roh polai. Polai. Ngeplak gue beng bodoh. Mbak, ini tulang gendong. Gendong, oh gendong bang. Di gendong. Nah gendong, larang ku aja. Engkau ya, serasa repot-repot banget bang. Oh, kowe kudu dudune wae, lho nek dhewe kok. Ora, bar kendang kok gak ono. Ngono lho. Ya itu gono ono tong tu gono ono. Tidak.
tak ada cowok. Biasa aja lucu nih. Oke, pokoknya saya selalu kagak keluarganya Bang Tewel, Bang Edi. Dato so, apa? Oh iya. Nesu. Nesu ini apa lho? Wegi ngono punek. Wegi nek nesunan jalan irung mau mekerak lho. Eh, kamu cedak pondok. Kamu bakok es lah nih kalau ya dong didongakne sing apik ya. Pokoke aku seger waras, rezekine lancar, sehat. Amin. Iso nguri-nguri reok terus. Amin. Sampai tuwa. Nah, Mbak, Mbak kuwi sida kok dumne ora Mbak kuwi. Lah dikekemai. Oh, repot-repot iki abang, Pak. Wah, anakmu tak blenyok ta, wah. Iya wah, ngawur gue. Nesu aja ini banyak. Rasa anak sih. Iya. Bapak kurang ajar kok. Kurang aja pendek. Balik omamu cedek kono, balik orang. Oh, kan orang-orangnya masyarakat ini. Bongge, terusnya bongge, ngerti-ngerti dong. Dan sehat selalu ya Bang Tewel, semoga tercapai cita-citane. Moga anak iso ngangkat derajate wong tuwa besok. Amin. Dek Octaviola, dados putri ingkang soleha. Amin. Dados putri ingkang migunani tumraping bangsa negara lha kuwi Pak. Lan agama. Nek dong, siji ya. Thank you.
Lah kira turunan kucing iki. Mangane ngono. Oh, tangane ngrawal, Pak. Lah ya tapi kan wis dhewe-dhewe ciri khas domo iki kabeh iki duwe ciri khas. Ya, ciri khas kok ngono. Enek sing turunan kucing, singa, macan, garangan. Tap tap lurus. Tap belok. Sapi cekol. Babi. Sapi cekol iki babi. Wes, ganti aku. Oke. Sing metu wawong. Hei. Iya ta dong. Kowe lirikmu nang ngoding kok sing teko wawong. Lah iki karo kentung ya plek. Lah ya makane hompimpa. Hompimpa dong. Sapa sing kur? Odi. Odi. Gaci ayaku. Ora saiki aku ya pengen lho ora banci ngono. Masuk banci to. Iki adewe ya. Ya. Iki engko sing do. Manut, manut aku ya. Wah, ya. Wah. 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 Sing dawa. Wedok. Ya, ape le banci lah. Yo le banci. Ayo ta, dilanjut ta. Ye, banci lagi. Sing dawa oleh wedok. Lah aku dawa malah oleh